Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Summa jumlatul amri mengkonuli tawi golongane perkara iku annaka sak temeni sira iku idza nadzarta rikalane ningali sapa sira fi dalaili sunillahi dalam pira-pira dalile gawenane Allah azza wajal wa am'anta lan bangetake sapa sira al ilma an-nadzara nggih an-nadzara ing mikir alimta mongko ngerti sira annalaka ing sak temene kadhe sira walana lan kadhe ingsun Imam Ghazali ilahan utawi pangeran qadiron kang kuwasa sapa ilah dimenawi kita angen-angen dumateng alam sekitar niki nggih lawak dhewe dhateng alam ulwi nggih ndangak nggih langit terus mendhuwur sak monten gedene apalagi niku wong-wong sing ahli antariksa nggih. Jane nggih kaya wong kafir-kafir niki pemane wong NASA mriku nek Amerika niki mestine kudune wis iman dhisik kudune. Nggih mek perkarane hidayah mawon mboten angsal. Karena semerap apa ae isine ndek dhuwur niku yang lebih tahu mereka dengan ilmu dan peralatan yang diberikan oleh Allah pada mereka. Dhewe kan mek iso ndangak angen-angen isine yo mbuh ndek dhuwur persise napa. Tapi mereka tahu di situ sapiro gedene alam niki jarak antar planet gedene planet sak monten perjalanane mlakune sak monten iku nggih sesuai kali dawuh Allah di Quran semuanya niki mlaku sesuai dengan dalane dhewe-dhewe ndak ana sing tabrakan ta napa mboten enten antar planet hah tenang ini tenakan mau pun tenang sudah dan di mereka juga mengakui bahwa dari semua yang dideteksi niki mereka enten titik hitam nih saking adoe saking gedene mereka tidak bisa mendeteksi apa itu dan itu diyakini lebih besar daripada sing alam yang bisa dilihat dengan alat niku. Nih. Iku lek kate mendhuwur, meningsor nang segara isine laut nggih kados ngoten dengan segala nggih. Ombaknya ndak kesel-kesele 24 jam jenenge ombake lek laut selatan lho, nggih. Terus muni. Nih, suara ombak tidak pernah diam. Kadang sampai gede, tang meter mendhuwur bahkan sampai tsunami. Ndelok nang gunung nggih ngoten nika, bahkan pada diri kita lek wong sing ahli anatomi para dokter nggih niki nggih ngerti. Mulai ndas sampai sikil iki isine opo ae. Mulai sing gede ketok sampai sing lembut. Sampai sing ndak ketok kaya akal dan hati sing mriku awak dhewe kita yakin kita punya akal kita yakin kita punya hati tapi kita tidak pernah tahu rupane akal iki kaya apa rupane kolbun iki kaya apa sing mriku jare Kanjeng Nabi tiap menungso niki duweni ati duweni napa niku ana daging sak gegem lek
daging niku bagus, sak awak niki dadi bagus. Lek ati bagus sing ngatur awak niki kabeh dadi bagus. Lek niku elek dadi elek. Nggih. Tapi napa ya terus jantung niku sing iso ngatur, jantung ya mek daging ngoten tok. Mriku ada barang sing ndak ketok sing ana ndek jerone jantung nih mriku. Tapi ada hubungan dengan jasad yang zahir. Nah, niki kalau kita memikirkan semua yang ada niki, nih, dan tenanan lek mikir, niki pasti terus Imam Ghazali kita yakin bahwa kita punya Tuhan, ada kekuatan. Sembuh iku jenenge bener apa ora? Nih, sedaya tiyang lek gelem mikir mesti di situ ada kekuatan yang menggerakkan semuanya ini. Sing mriku awak dhewe sering kecewa, sering kecelik kalau kita rumangsa duwe kekuatan dhewe krana akehan gagale tinimbang hasile. Nggih, awak dhewe lebih nggih banyak mboten saged berbuat apa-apa ketika kekuatan itu mengendaki yang lain. Awak dhewe karep ngalor, lek kekuatan ngarep ngidul, ngidul lah. Kekuatan apa di situ? Ini ki ilahan. Di situ ada Tuhan sing mriku qadiron nggih. Niki muni nggih. Hah? Muni. Oh. Niku kaya muni kaya ndak. Nah, sing penting muni mawon apa-apa. Nggih. Pangeran sing mampu sing kuwasa nglampahi napa mawon. Ala kulli syai'in minal mumkinat. Nggih. Allah mampu gawe napa mawon barang-barang sing mungkin. Nggih. Mboten barang sing mohal. Nanti awak dhewe kadang katanya Allah mampu. Akhirnya awak dhewe menuntut, kenapa Allah tidak mampu menciptakan anak? Allah tidak mampu menciptakan Tuhan saingan lah itu. Nggih. Tenan. Kadang pemikiran-pemikiran semacam niku sing disebulno setan teng awak dhewe. Nah niki makanya awak dhewe kudu ngaji bahwa kudrat atau kekuasaan Allah niki berlaku pada barang yang mungkin, mboten barang sing mohal. Nggih. Mboten barang sing mohal. Napa barang sing mohal? Allah menyatakan bahwa Allah niki kul wallahu ahad. Allah niki satu, wajib niku satu. Nggih, lam yalid walam yulad. Allah ndak duwe anak dan tidak diperanakkan. Nggih. Niki nggih wajib bagi Allah. Nggih. Dadi mohal mustahil lek pangeran niku katene gawe anak, katene gawe pangeran tandingan. Karena Allah niki la syarikalah, ndak ada saingan. Allah nggadahi sifat sing berbeda dengan makhluknya. Jadi tidak ada yang menyaingi Allah. Nah, makanya kekuasaan Allah ini hanya berlaku pada barang mungkin yang bisa terjadi. Mboten barang sing mustahil kaya anak Tuhan atau Tuhan saingan atau istri Tuhan. Niki tidak mungkin bagi Allah untuk melakukan itu. Juga kekuasaan Allah yang tidak berlaku pada barang yang wajib. Nih. Soalnya nopo ya nono gunane yang barang wajib, barang sing harus terjadi, harus wujud, ya mesti wujudnya. Seperti Allah kan wajibul wujud, harus ada yang namanya Tuhan, itu harus ada. Dan itu tidak berhubungan dengan kudrat, karena Allah wis maujud dengan kekuasaannya itu. Jadi mergi kudrat niki pada sesuatu yang mungkin, yang tidak mustahil, yang tidak wajib. Allah juga aliman. Allah mengetahui datang sedaya perkawis sing wujud. Niki. Jadi barang sing enten yang sudah diwujudkan oleh Allah niki Allah tahu dengan terperinci.
Tidak ada satu debu pun, barang yang sekecil debu sing ndek mriku lepas dari pengetahuan Allah. Awak dhewe ilmunya sangat terbatas. Kita punya barang mboten kathah. Ndek omahe awak dhewe ini mek sak monten tok barang ini ku mawon awak dhewe mboten saged merinci. Ya sementing ngero aku iku ya duwe lemari, duwe kelambi, paling ngoten tok. Nggih, duwe sepeda, duwe pernik-pernik atau apalah, tapi mboten semerap secara terperinci. Nih, juarang mungkin wong wedok biasa sing apal nih. Dadi kelambine jumlahe sak mene dalam pinggir kene malah wong wedok. Itu pun tidak bisa semuanya. Niki. Apalagi milik orang lain, milik kita sendiri nih loh. Awak dhewe mboten paham kabeh. Kalau Allah, apa yang diwujudkan oleh Allah di alam niki Allah semerap secara terperinci. Kapan itu terjadi, baik itu gerak atau menengih. Jadi sehari niki setiap detik Allah tahu piro godhong sing lugur, piro sing pancet. Dadi ndak sing lugur tok, sing ndak lugur ya ro lugure ndek endi, tepake wernane apa ae. Wong kadang godhong sitok warnane abang ijo. Nggih, lugure ndek pundi, untuk nibani apa sing ndek ningsor niku Allah tahu persis. Soalnya ono sing keceblong peceren, ono sing nibani genteng dan seterusnya niku Allah tahu persis. Nggih. Hitungane wedi sak donya niki ya Allah tahu persis piro hitungane, jumlahe kabeh pirang miliar, pirang triliun, jumlah wedi niki tahu persis dan tempatnya di mana saja. Nggih, ndek Kerawan kabeh piro, pinggir rumah iki piro, ndek gunung piro niki Allah tahu persis. Nih, apapun yang ada di alam ini Allah mengetahui secara detail, secara terperinci. Nih, tilawat dhewe di komputer iso kados ngoten niku. Nggih. Satelit iso nggih. Kula nggih gawok nggih. Kok iso kaya di Google Map ngoten niku. Kok eru pergang iki eru, masih kadang yo muter-muter. Nggih, nek di Google Map katene ngemplak niku mboten liwat jembatan sampean. Jembatan ngidul kan cedhak, mboten liwat kidul dhisik. Perapatan ngidul, Pondoke Habib Wetan, marono pinggir kali ini kok ngalor. Tapi kan eru, ono tulisannya di mriku no. Ono warung, ono sembarang bakso niku. Nggih, kok cek telatene. Kan ngoten nah. Nggih, sapa sing muter sak donya ngoten niku. Ngoten lho, ngerahno wong pira niku. Nggih. Kan ro jenenge kan, lek mek ro kono ono warung, ono ono anu, lha iku sak ro sak jenenge. Warunge mbok iki kan ngoten. Dan ini kan yo rodok gawokno. Nah, mestine lawak dhewe gawok nang nggih satelit, gawok nang komputer niki kita lebih gawok lagi nang sing gawe sedaya niki. Nggih. Keranten Allah tahu secara terperinci. Bahkan nanti Allah kan ndadekno ahli swarga. Nggih, ahli neraka. Dan di situ wong kafir sing di neraka, wong mukmin sing di swarga niki sak lawase lawas, tidak ada batasnya. Nggih. Lho, lek ono batase lawak dhewe kan wis ndak mudeng wisan. Ya apa lek ngitung wong ono batase. Lek ono batase sekian triliun tahun niku kena dipingno. Kasihan. Lek sehari niki nggih mangane butuh sak mene kilo kali 1 triliun sekian triliun ton. Nggih, lek ambokane ping sakmene sedina iki butuh nafas niki munggah mau nyedot lan ngetokno niki butuh sekian sehari, berarti kali sekian triliun, berarti nafase ahli swarga, nafase ahli neraka niki sakmene. Niki mboten. Ndak ono batese. Sak lawase lawas. Tapi Allah semerap jumlahe nafase ahli swarga yang tidak ada batasnya, itu Allah tahu. Nah, dia mikir tuh ndak tutung, barang ndak kena dihitung kok ru lah, itulah Allah. Makanya pantas jadi pangeran. Lawat dia gak iso jadi pangeran. Nih, ngaku jadi pangeran tok wis ndak memenuhi syarat pisan. Allah semerap nih. Jumlahe nafasi ahli swarga, kebutuhan nggih sampai sak lawas makannya butuh sekian, minumnya sekian. Nggih, bojone butuh sakmene niki sakmene sedua ya.
yang dimakan itu sekian, wong sing gawe kerentek pangeran. Nanti gawe pangeran sing ngersakno. Wong lungguh jejer ya ndak padha, sing sitok selerae sego, sing sitok kepengin ngombe ndak wis aku kok ae mangane. Sing sitok pengin ngombe iki teh, kopi dan sebagainya. Niki sedaya dipun atur dening Allah. Bahkan lek mriki kan wong sedina ganti lambi mungkin pisan pindho, lek kotor ganti. Lek di swarga ini satu pakaian setelan niki rangkep 70 niku minimal. Jadi lek kene wong kelambi rangkep 70 kan wong ndak genah. Nggih, mesti sumuk ya abot kan ngoten. Ngeten iki aku sumuk ndak karuan. Niki rangkep 70. Dan itu ya ndak berat, ya ndak sumuk, enteng. Terus warnanya itu setiap saat terus berganti. Jadi ndak iso bosen. Oh niki putih, mari ngono tinggal apa titik delok ganti hijau, ganti kuning, terus warna-warni. 70 itu terus berganti. Niku dari satu setel. Padahal awak dhewe katanya ganti kapan ae sak karepe dhewe. Niki. Nggih, tentunya balik mana yang sesuai dengan karepe pangeran. Niki kadang ndak kerep ganti barang. Nggih. Sing dunya ndak biasa salin ini mungkin ya wegah ate salin utawa malah suwalike. Niki Allah sedua ya tahu. Nggih. Niki aliman bijami ilmu wujudat, apa yang diwujudkan oleh Allah secara terperinci Allah tahu. Nggih, di situ. Hayyan tentunya Tuhan yang seperti itu ya harus hidup, mana mungkin barang mati iso nggerakno. Wong awak dhewe sing urip ae nggih ndak mampu nggerakno sakmene gedene alam niki. Nggih. Ndak usah percaya besok akhirat wis awak dhewe kan percaya. Wong kafir ndak percaya akhirat. Mikir nggerakno donya sakmene gedene iki lek barang mati, ndek kamplengi menengahe, ndek uyuhi yo menengahe. Nggih, ndek dadekno pangeran niku ya sing goblok sing nyembah. Nggih. Lha uyu ana lak menengahe. Nggih. Nggih, mboten enten napa-napa. Nggih. Nggih. Dadi Allah niki urip bila ruhin, tanpa ruh. Lah kok lek makhluke niku uripnya dengan ruh, tapi kalau Allah tanpa ruh. Kenapa? Karena Allah yang nyebulno ruh nang makhluke. Lah lek Allah melok ruh ambek ruh pisan berarti Allah padha kalih makhluke. Padahal kita yakin bahwa Allah itu mukhalafatul lil hawadis. Allah ndak padha. Kowe sampean bayangno apa ae, bayangno Allah kok sampai ana terbersit meh padha ambek awak dhewe, sudah hilangkan itu. Nanti kita akan kecelik. Kan nanti ketika ahli jannah niki diberi kesempatan melihat langsung zatnya Allah yang qadim, mereka niki ya ndak iso ngarani Allah kayak sapa ya? Ya ndak kayak sapa-sapa, kayak Allah, balik nang Allah ngomong ngijeni. Ndak ada persamaan. Kalau ada persamaan sedikit saja mesti ono emper mbek iko. Mbok memper warnane tok. Nggih, lek nyeneng kulite padha. Utawa ndak padha kulite tapi padha duwe kulite. Nggih, niki mboten. Nggih. Jadi Allah mboten enten nggih, pundi-pundi Allah niki hidup nggih. Dan Allah mboten pakai ruh, ndak padha kali makhluknya. Nggih. Allah juga muridan. Nih, Allah punya kehendak. Apa yang dilakukan oleh Allah semua itu sudah terencana. Jadi bukan spontan. Kadang kita kan sering tidak merencanakan. Nih, gerakan-gerakan yang spontan ini tidak kita rencanakan. Ngerti? Enak karepe mlaku ndak kesandung, terus jeduar kesandung. Kan banyak yang dan karepe ndak tukaran tiba-tiba wis enak nyantai-nyantai, mari nyambut gawe mulai tutu di lawang wis didang sampai malang kerik wisan. Nggih. Mbok ni dewar malah ngamuk-ngamuk. Kesel-kesel dibom rek lho ngoten. Itu tidak kita kehendaki. Karepe waras moro-moro loro. Budal wutu mulai kari jenenge tok. Utawa mulai wis kari separuh wisan. Sikile ilang, tangane ilang. Tapi semua yang dikerjakan oleh Allah niki sesuai dengan kehendaknya. Jadi semua terencana. Tidak ada yang lepas dari rencana Allah. Merundul terjadi sendiri mboten saged. Nih, sedaya niki
atas rencana Allah. Loh ini penting kita ketahui, sehingga kalau terjadi pada kita sesuatu tidak menyenangkan, kita ingat niku wis karepe pangeran, trimo nae. Lha ngoten lho. Nggih, trimo nae itu yang terbaik. Dan Allah mboten main-main, ndak dolanan gawe sedaya niki. Enten gunane kabeh. Kita paham atau mboten penting. Lek dikai paham alhamdulillah, awak dhewe dikai paham satu dari faedah apa yang terjadi niki, dari hikmah yang terjadi. Nggih. Tapi kalau ndak kita percaya bahwa Allah mboten ngawur, mboten main-main damel sedaya niki. Nggih, niki sudah terencana. Nggih. Niki. Kemudian sami'an basiron, Allah niki mendengar dan Allah niki melihat. Allah mendengar tanpa anggota, ndak ada kuping, ndak ada anu mboten. Lah awak dhewe kan kadek kuping. Nih, Allah tanpa kuping. Allah melihat tanpa moto meleng itu ini tidak butuh semuanya niku. Nih, mboten butuh, ndak ada kuping, ndak ada napa-napa. Nih. Dan tidak ada satupun yang lepas dari penglihatan Allah. Nih. Jadi awak dhewe duwe kerentek apapun barang sing paling samar pun awak dhewe iso nyingitno ndek jero ati rencana apik atau buruk yang ada di pikiran kita, tapi bagi Allah tidak ada yang samar, kabeh ro pangeran. Dan itu juga awak dhewe kudu ngerti. Lah awak dhewe ngerti bahwa Allah mendengar, melihat dan mengetahui sedoyone, maka kita akan pikir-pikir. Aku katanya merencanakan kejahatan, soalnya ngelakoni, merencanakan saja sungkan, ndak enak. Lah pangeran ro niki. Ya bapak masih ro terang-terangan lah kok tega kon lho kan ngoten nah. Nggih. Kok wani awakmu? Wong pangeran niku lek kadung ngamuk sapa sing iso nolak siksane. Nggih. Kok ndak sungkan awakmu? Wong pangeran niku kaya ngono gedene kekuasaane donya akhirat sing kuwasa Allah. Niki. Kok tega awakmu katanya nyakiti pangeran? Segalanya sudah diberikan oleh Allah. Nikmat opo sing ndak dikekno nang awak dhewe khususnya wong mukmin. Nggih. Mulai di azali biyen Allah merencanakan kebagusannya awak dhewe. Kita direncanakan nggih apik diwelasi didadekno wong mukmin, didadekno wong Islam. Nggih. Mari ngono sik dijanjekno oleh nikmat sing sak lawas-lawas wonten di akhirat. Lho niki kan sedaya wis dikekno, dunya dikekno, dikei akhirat dikei. Wong mukmin dunya akhirat sempurna nikmate. Lho, awak dhewe wis dikei sak monten kok tega katene nglarani. Wong saiki ndek dunya awak dhewe sungkan kok. Sak nakal-nakalane anak katene nglarani wong tuwa sungkan. Sak beling-belingene wong katene nglarani wong sing berjasa pada dheke niki sungkan. Niki. Nek kok di film-film niki kalau. Nggih. Mbok musuh ya apa krana tau nyelametno, gregeten kaya apa. Sakjane kudu tak pateni musuhku. Tapi ndak enak karena dia telah pernah menyelamatkan nyawa saya. Nah niki enten sungkane lah niki sedaya nikmat yang kita rasakan ini dunia akhirat nanti niki sedaya pemberian Allah. Mongso awak dhewe tega kate nglarani Allah. Lha niku awak dhewe rumangsa kita niku diketahui, didengar dan dilihat oleh Allah. Nah sing gara awak dhewe wani maksiat mumpung ndak ana wong ro. Kan ngoten nggih. Mumpung dewenan dan seterusnya niki sing garai. Jadi Allah semerap apapun yang kita rencanakan. Kemudian mutakalliman, kita tahu bahwa Allah niki kang bicara sapa Allah. Sing kelawan dawuh, sing dawuh niki tidak berupa suara. Lek rupa suara berarti padha kali makhluke. Tidak berupa harep. Niki. Jadi Allah ini dawuh dengan kalam yang qadim, dengan kalam yang sudah sejak dulu, sing nek mriku mboten enten awale, mboten enten akhire. Niki. Lah terus Allah dawuh di Al-Qur'an wa kallamallahu Musa taklima. Allah dawuhi Nabi Musa.
Asale pangeran ndak omong nang Nabi Musa, mari ngomong. Mari ndak ngomong maneh. Berarti Allah kan ya kadang meneng barang. Mboten. Lewat dhewe kan iso ngomong. Ya panjenengan kan iso ngomong kabeh, tapi kan saiki meneng ngrungokno. Lek Allah mboten, doa terus, ndak pernah diam. Nah, amun ojo ngono berarti nyocot lho, ndak nyocot. Dawuh terus menunjukkan bahwa Allah niki zat sing kuwasa, ndak pernah berhenti awak dhewe ngomong. Kadang yo kesel. Lek Allah ndak ono istilah kesel niku. Dawuh terus. Nah, tapi Allah nggih sadurunge ndak ngomong nang Nabi Musa, mari ngomong ndak ngomong maneh. Berarti kan Allah pernah ndak. Ngeten Allah dawuh terus. Pada waktu itu nggih sami Allah dawuh terus, tapi Nabi Musa ndak dikai krungu. Ngeten. Mari ngoten Nabi Musa ndik buka hijabnya, nggih, kuping ini kayak kekuatan ngrungokno kalame Allah, dawuh Allah sing qadim yang tidak berupa apa-apa, yang tidak berupa suara, ndak berupa apa-apa pun. Nek mriki. Di pinggirnya Nabi Musa yang malaikat Jibril mboten kepirang. Karena memang tidak diberi izin oleh Allah. Ketika malaikat Jibril sudah didhawuhi, ya malaikat Jibril saja yang mendengar. Siapapun yang dikehendaki oleh Allah. Jerakan kan suka-suka, sakarepe. Dan itu tidak bisa protes. Tidak bisa Jibril protes, mau sore nggih lungguh bareng sing dibisi ngono tok, tidak ada seperti itu. Nih, mari ngoten ndek tutup maneh hijabe aling-alinge dening Allah, Nabi Musa pun mboten saged ngrungokaken dawuh Allah sing qadim. Niku saking indahnya, saking senenge krungu niki. Nabi Musa ini lek mantun nggih. Ndek dawuh pangeran niku selama berbulan-bulan iki dipun sumpet kuping nih. Apa wedi krungu suarane menungso. Jadi swara sing paling merdu pun loro nang kupinge Nabi Musa niki. Ngenten. Soalnya ndak ono indahnya kaya krungu dawuhe Allah. Tutuk suara loh, sekali lagi bukan suara karena ndak berupa suara. Krungu dawuhe Allah. Dadi saawak niki krungu kabeh. Dadi mboten kuping tok. Saawak niki krungu kabeh. Perpori-pori iki bisa merasakan kenikmatane ndek dawuhi langsung dening Allah dengan kalam yang qadim tadi. Makanya ketika itu ditarik ndak mampu ya ndak sanggup ngrungokno nggih ucapan ini menungso walaupun yang paling merdu. Nggih, lek semari dawuh ngoten niki nggih krana niku kan sakarangan cedhek nang pangeran, tapi ndak iso ndak ketok nang Allah. Lha niki wajah Nabi Musa niki nemen barake, mencorong. Bahkan setelah itu sampai sedan Nabi Musa ndamel cadar. Nggih, dadi lek ketemu ambek wong niki Nabi Musa topengan istilahnya. Lah kok saya lagi mendelik wong mati tiyang niki. Mboten kiat, pijak. Nggih, dadi ndelok wong tatapan mata pijak sing natap niki. Soalnya napa mboten kiat ndelok cahayane Nabi Musa niki. Moto langsung ajur kekuatane. Keranten napa ngene wae. Mari cedhek nang Allah. Nggih, nggih. Iki mutakalliman. Kemudian munazzahan kang den bersihake den suciake sapa Allah an hudutsil kalami saking anyare guneman. Dadi kalam sing baru. Allah ndak mungkin nggih dawuh Allah berupa suara, berupa harap, nggih, berupa awal, berupa akhir mboten. Lah awak dhewe muni aku. Lah ini mesti kan lek a dhisik kemudian k u. Nah, ini mesti urut. Ndak mungkin barengnya ndak iso. Ya aku ya ndak iso. Nanti ada dua harap mesti ada yang pertama ada yang kedua. Kalau Allah tidak. Ndak ono sing pertama, sing tengah, sing kedua, sing terakhir mboten enten. Lha apa? Karena ndak berubah harap. Ndak berubah harap panjene mesti ono urute. Lek Allah mboten. Karena dawuh Allah mboten berubah harap. Berarti apa? Sing penting paham ngoten mawon. Dan kita juga pernah kok nggih dudu kalame Allah sing qadim, tapi kita pernah menengeten iki memahami ndelok alam sekitar dipaham. Oh, lho. Apa kepahaman kita itu berupa harap? Ya tidak. Apa berupa suara? Nggih mboten. Awak dhewe kaya paham. Oh, baik. Nggih, pangeran mang nggih gawe aku ngene karepe ngene. Aku mang ndek gawe ndak sida budal iki karepe ngene kok budal mang kok ambek bisiku lak wis mati iku sak bis mlebu nyeblung jurang. Wong tibae aku ndek
ketinggalan pesawat iki mang. Lho, kok melok pesawat iku mang penerbangan tadi. Aku lugur nglayan lugur nang segara lho. Niku kepahaman itu kan tidak berupa suara. Juga tidak berupa harap. Wis meneng ngeten iki. Sama para malaikat nggih Nabi Musa ketika didhawuhi dening Allah. Semanten ugi Kanjeng Nabi waktu Mi'raj niki dipun dawuhi dening Allah secara langsung waktu napa perintah salat niki nggih juga begitu paham nggih bisa mendengar dawuh Allah yang tidak berupa apa-apa tadi. Dan yang mendengar itu, yang memahami itu bukan kuping tok tapi seluruh badan. Jadi setiap pori-pori ini merinding, setiap pori-pori bisa memahami apa yang dikehendaki dening Allah. Niki. Meahe mangke menyampaikannya malaikat Jibril dawuhi kok nyampaikan nang Kanjeng Nabi. Ya tidak berupa apa-apa. Lah menyampaikannya dari Jibril ke Kanjeng Nabi ya berupa suara, berupa harap. Sing artinya kurang lebihnya kaya iki. Nah. Napa aman kira lho Al-Qur'an kan jare dawuh Allah berarti ya bismillah berarti ya dawuh Allah ono bae ono sine ono mime ya tidak. Mboten enten. Ngeten. Tapi malaikat Jibril menerjemahkan karepe pangeran itu kurang lebihnya artinya ya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin sampai 30 juz. Niku napa? Terjemah atau isi dari dawuh Allah yang tidak berupa apa-apa. Bukan Allah berarti Allah ono harep lho ono bismillah ono bae ono sine ono mime. Niku lak Jibril nang Kanjeng Nabi nang umate. Tapi waktu Allah menyampaikan nang Jibril ya tidak berupa nopo-nopo. Tapi Jibril mengartikannya karepe pangeran niku ngene lho ngene iku ini bismillah sampai 30 juz niku. Wal ilmi Allah dijauhkan dari ilmu yang baru mboten. Allah duduk wingi kait ngerti awak dhewe kan ilmunya anyar kabeh biyen kait lahir mboten enten ilmu mboten gadah napa-napa awak dhewe. Nggih, karena nang syair sampai didhawuhno ta'allam. Ayo ngaji yo belajar. Falaisal mar'u yulatu aliman. Karena tidak ada seorang pun yang lahir dalam keadaan pinter. Ndak ono lahir langsung ngaji, lahir pidato ndak ono. Kabeh wong niki melalui proses belajar. Lah cepat atau tidak niki apa jari pangeran kadang ono sing cepet, bahkan sing cepete ono ndare laduni nggih belajar sak jam tok wis iso kabeh niki terserah pangeran nek niku. Yang jelas sedaya harus belajar. Nggih belajar. Wong Kanjeng Nabi dhewe kon belajar Iqra kon maca. Nggih, kengen belajar dan belajar. Itu baru le Allah ilmune nggih sejak dulu kala Allah niki wujud ada itu sudah lengkap dengan semua sifatnya. Ya kalamnya, kudratnya, irodahnya, ilmunya niki sedaya azali tidak ada yang baru kemarin. Ini Allah ndak patek karep, saiki karep mboten enten kaya ngoten niku. Sejak dulu Allah punya kehendak. Wal iradati Allah dipun tebiaken saking anyare iradah. Nggih. Muqaddasan tur haliden suciake sapa Allah angkuli naksin saking saben-saben kekurangan. Nggih. Allah dipun tebiaken dipun suciaken saking semua sifat kekurangan. Wa afatin lan pancabaya. Nggih. Dadi barang-barang sing nggarai bahaya niki mboten enten. Nggih. Ndak ada penyakit atau bencana bagi Allah karena Allah yang menciptakan. Nggih. Masa Allah sing menciptakno banjir Allah dhewe pangerane kena banjir ya ndak anu to. Ndak lucu. Allah sing bledosno gunung tibake pangeran kebledosan pisan. Lho niku lho. Pangeran saiki terluka. Waduh. Nggih. Nah, awak dhewe nyembah pangeran nggih, ndek deleh ndek jero gedung mari ngono kena gempa pangerane rubuh, pangerane kobong wae kobongan. Nah, iki pangeran ndak kena jane. Sing ndak kena duduk pangerane sing disembah jane, sing nyembah niki sing ndak kena. Nggih. Niki.
la yusofu ora den sifati sapa Allah bisifatil muhdasina kelawan pira-pira sifate barang kang den wujudaken. Allah tidak bersifatan dengan sifate makhluk nggih. Mboten enten pun Allah niki bersih saking sifate makhluk nggih. Wala yajuzu lan ora wenang alaihi ing atase Allah apa ma perkara yajuzu kang wenang apa ma alal makhlukina ing atase pira-pira makhluk nggih. Niki. Jadi apa yang terjadi pada makhluk niki mboten terjadi pada Allah. Lek makhluk iso obah, kan makhluk ini kan lek masalah obah kan ada dua, kalau ndak bergerak ya diam. Lek Allah ndak. Berarti Allah bergerak, Allah diam. Ya ndak seperti itu pokoknya. Ojo mikir. Karena kan Nabi lek napa niku ndawuhi ngeling awak dhewe tafakkaru fil khalqi. Awakmu lek kate kepengin kenal Allah, pikirnya gaenane pangeran. Ini kok dengan memikirkan alam sekitar niki, bahkan memikirkan diri kita kehebatan ini, kita akan tahu betapa hebatnya pencipta kita. Wala tafakkaru fil khaliq. Awakmu ojo mikir ya apa rupane pangeran, sifatnya kaya apa, modele kaya apa. Niki ndak tutuk awak dhewe. Wong kita mikir diri kita sendiri ndak tutuk. Kita mikir makhluk saja ndak nutuk. Kok cek sombonge, kok cek mencite katanya mikir khaliq. Niki jangan. Dadi nggih obat atau apapun niki mboten enten. Niki wala yusbihu lan ora nyerupani sapa Allah sayan ing perkara siji min khalqihi kang saking makhluke Allah. Sedikit pun Allah ndak sama, ndak serupa dengan makhluknya. Wala yusbihu lan ora nyerupani Allah apa sayun perkara siji. Allah tidak menyerupai dan tidak diserupai. Allah sendiri. Nggih. Wala tatadhammanahu lan ora nyimpen ing Allah apa al amakinu pira-pira panggonan wal jihadu lan pira-pira arah. Jadi Allah niki tidak berada di satu tempat dan juga Allah tidak berada di satu arah. Oh, berarti Allah ndek dhuwur mboten. Lah buktine lek ndonga dianjurno ngangkat tangannya itu niki berarti Allah kan di sana. Mboten. Krana arah dhuwur niki bagi kita kan arah yang luhur. Kita mau menyembah meminta pada zat sing mulia, maka dianjurno yo ke arah sana. Niki. Bukan berarti Allah ada di atas, tidak. Nggih. Allah tidak ada di satu tempat. Maksudnya tidak ditentukan atau dikelilingi oleh tempat, juga Allah tidak ada di satu arah. Allah juga tidak berada di lingkaran waktu. Soalnya barang sing ono di lingkaran waktu ini mesti terus berubah. Makhluk ini ada di lingkaran waktu. Mari turun ndak ono, lahir, mari lahir cilik, gede, tuwek, mati. Terus berubah terus. Uwit yang mulai cilik, gede, mati. Niki. Karena ada masa. Nih, maka ada perubahan. Allah mboten. Jadi Allah tidak ada di dalam waktu, tapi Allah yang menciptakan dan memutar waktu. Allah mboten enten di jerone lingkaran tempat atau makhluk, tapi Allah yang menciptakan tempat. Niki awak dhewe jelas mboten padha pendapate kali sebagian napa niku wong-wong sing nggadahi keyakinan sing mboten bener. Dadi enten sing ngarani Allah saiki nduk ares kono, wis nduk dhuwur sana. Niki nggih mboten pas. Nggih. Jadi apapun di situ yang menjadi sifatnya makhluk niki mukhal bagi Allah mempunyai sifat niku wau. Wala takhulluhu lan ora manggon nggih ing Allah atau mlebu ing Allah apa al hawadisu pira-pira barang kang anyar nggih atau perubahan wal afatu lan pira-pira panca-baya nggih. Jadi tidak ada nggih satupun
barang anyar niki saged nggih dados sifate Allah. Hati awak dhewe nggih kedah semerap setelah tahu napa sing dados sifate Allah, kemudian kita yakini nggih bahwa sifat Allah secara umum, Allah niki mempunyai sifat sempurna, dibersihkan, disucikan dari kekurangan, dan Allah sedikit pun atau sama sekali tidak menyerupai hambanya. Nggih, pun iki. Pun iki lawak dhewe mikir alam sekitar. Nggih. Kemudian awak dewi kan syahadat niki isine asyhadu alla ilaha illallah, kita meyakini ketuhanan Allah, dan juga wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita meyakini bahwa kenabian Muhammad. Makanya mereka waktu dijak mikir wa nadzarta fi mukjizatir Rasul. Nih, kita dijak mikir mukjizatir Rasul. Kalau kita mikir sungguh, kita lihat sungguh, nih, kita akan tahu bahwa Muhammad itu memang betul-betul utusan Allah. Semua bukti yang ada, bukti yang paling besar dan bisa kita lihat, kita rasakan, kita pahami sampai detik niki, mukjizat paling gede nggih menika Al-Qur'an. Nah, mukjizat yang liyane kan di zaman Kanjeng Nabi, dan itu disaksikan oleh orang yang ada pada waktu itu saja. Jadi sing melok waktu mukjizat itu ada, waktu Kanjeng Nabi napa niku iso ditangani, iso nyumber, ya waktu sing teko tok, sing ndak teko ya krungu, jare awak dhewe saiki kan jare. Ngoten nggih. Waktu Kanjeng Nabi mukjizat napa niku berupa makanan sing ndak entek-entek. Nggih, mangan terus ae. Ana niku ya orang yang hadir pada waktu itu liyane jare. Tapi kalau Al-Qur'an sampai sekarang kita bisa merasakan, bisa memahami, bisa menikmati. Nah niki. Napa buktine lho niku kan perintah-perintah Allah diturunkan pada nabi, seorang nabi sing nabi niki mboten saged maca, mboten saged nulis. Nih, mana mungkin 30 juz sing kaya ngono iku sing ngomongno iki wong sing lek nulis gak iso. Maca mboten saged, ngomong iso. Sale langsung pun Allah dhewe niki. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi ini tidak pernah ngomong karepe dhewe mboten, tapi niku sedaya wahyu dari Allah melalui Jibril. Jadi Jibril istilahnya nglebokno pengetahuan Al-Qur'an langsung Kanjeng Nabi maca. Wis diwaca ngoten mawon. Tapi lan tulisan ngeten iki Kanjeng Nabi kon maca iki opo iki? Buta huruf Kanjeng Nabi niki. Nah, tapi mriku enten ceritane kata Rasulullah Hiraqla. Nggih, niki Kanjeng Nabi napa niku nyurati nang Raja Hiraqla. Nggih, Kanjeng Nabi nyurati nang Kaisar Romawi. Itu lek maknani kata bae perintah nulis. Sekretaris sing kengken nulis. Kanjeng Nabi kan Nabiyil Ummi, maknane ummi niki Nabi sing ndak iso maca, ndak iso nulis. Lho, ndak iso maca, ndak iso nulis, tapi medal Al-Qur'an 30 juz. Hadis sak monten 100.000 hadis sing isine sedaya ngejak taat dhateng Allah. Lah niki menunjukkan bahwa Nabi ini memang betul-betul perintahnya diperintah oleh Allah, bukan karepe dhewe, duduk karangane dhewe, duduk napa niku rekayasane dhewe, tapi murni dikongkon oleh Allah. Jangankan Kanjeng Nabi, umat Kanjeng Nabi kata Abdul Qadir lek dawuh kan ngoten nika. Nggih, wa ma fa'altu syai'an hatta umirtu bi fi'li. Aku ndak ngombe hatta kila bi haqqi alikasrab. Lek aku ndak diperintah ngombe, aku gak ngombe. Aku lek ndak diperintah mangan, ndak mangan. Aku nglakoni apa ae ndak tak lakoni kecuali atas perintah Allah. Lha Gusti Abdul Qadir, umat Kanjeng Nabi iso dadi wali iku krana melok tindak lampahe Kanjeng Nabi. Lha pemane Kanjeng Nabi kok katene ngarang agama gawe-gawane dhewe, nggih, rekayasanya sendiri. Nggih mboten saged. Kanjeng Nabi mangan ngombene ae ya atas perintah Allah. Kanjeng Nabi nikah ya sing perintah Allah. Nggih. Bahkan ketika Kanjeng Nabi rabi kali
nomor mantane Zaid bin Harisah niku. Nggih. Niki Kanjeng Nabi langsung Allah sing ngrabekno. Nggih. Niki falamma qadha alaihi watara zawwajnakaha langsung. Jadi lek nikahno teko langit kono. Nggih, dadi ndak ada saksi, ndak ada apa-apaan, ini memang kekhususannya Kanjeng Nabi. Nggih, makhluk yang ndak oleh niru akhir zaman nikah bila wali wala syahid wah niki. Nggih, niki kate niru Kanjeng Nabi. Sing nikahno langsung pangeran. Nggih, langsung di Al-Qur'an langsung menyatakan nggih kontak rabekno. Nggih. Ini sajane ya semua pernikahan ya yang menikahkan atas perintah Allah baik langsung atau melalui perintah malaikat Jibril niki. Nah niki nggih dhewe mangke wonten wingking dijak mikir niku wau. Al-Fatihah. Iya kana wa iya kana astaghfir. Ramta alaihim warahmatullahi alaihim waladhdallin. Nanti mohon ngelingaken bilih Rebo winjing niki ana istilah Rebo Wekasan ya. Rebo terakhir bulan Safar niki biasa dados peratosan lek ndek pondok-pondok ndek Jawa susih nggih. Niki ajane setiap bulan niki nggih enten Rebo Wekasan, Rebo terakhir, tapi yang menjadi perhatian Rebo Wekasan ini adalah Rebo terakhir bulan Safar. Nggih niku lek hadise nggih mboten enten, namung sebagian ulama dipun paringi sumrap dening Allah bilih Allah nurunaken balak sing jatah setahun niki secara global dipun turunaken teng bumi niki sebanyak 320.000 320.000 sing dikei weruh lho. Sejatine pinten nggih persisnya yang tahu Allah. Tapi pada waktu itu yang diberitahu bahwa Allah setiap tahunnya nurunno balak niki secara wungkul wonten di Rebo terakhir bulan Safar. Nggih, mari ngono dibagi pun setahun niki per hari jatahe pinten. Nggih. Sami kali Al-Qur'an niki wungkul 30 juz ndek turunno dugi Lauhil Mahfuz dateng langit sing paling ngisor niki secara global waktu inna anzalnahu fi lailatul qadri niki pas malam 17 pas Lailatul Qadar niku ndek turunno 30 juz tapi mboten teng Kanjeng Nabi teng langit sing ngisor. Lah dari langit bawah niki oleh malaikat Jibril disampaikan nang Kanjeng Nabi yo selama 23 tahun niku perjuangannya Kanjeng Nabi niki yo sesuai dengan kejadian. Baik kejadian niki turuno niki kejadian haji yo turuno perintah haji dan seterusnya niki ngoten. Nggih 320.000 turuno global pas Rebo benjing niki Rebo terakhir bulan Safar mulu diecer nggih sampai setahun. Mila kita dipun anjuraken teng mriku awak dhewe ndak anjurna salat sunat, nggih salat sunat 2 rakaat. Nggih. Salat apa? Salat mutlak wonten mawon biasa mari maghrib nika. Nggih. Salat sholli sunatan Allahu akbar me ayate mawon mantun Fatihah maos surat Al-Kautsar. Inna a'taina Al-Kautsar ping 17, surat Ikhlas Qul huwallahu ahad ping gangsal, Muawwidzatain Falaq Nas ping setunggal-setunggal. Niku sami. Nggih, kali rakaat mari Fatihah Al-Kautsar 17, nggih Al-Ikhlas 5, Muawwidzatain setunggal-setunggal. Setelah niku ndonga dongane Safar niku pun Allahumma ya sadidal quwa nggih wa ya sadidal mikhal niku sampean waca. Niki insyaallah dipun paringi selamat saking balak sing ageng niki bahkan sampai setahun yang akan datang niku usaha mawon. Zaman percaya tidak percaya nggih terserah. Nggih namung anjuran bahkan enten sing anjuraken mari niku sok maca Yasin ping 3. Wah saking anune. Lek sarasen ping 3 sing sepisan mawon. Nggih. Niki waktu wonten di ayat salamun qaulam mir-rabbir rahim di baleni ping 313. Salamun qaulam mir-rabbir rahim, salamun qaulam mir-rabbir rahim, salamun qaulam mir-rabbir rahim ping 313. Niki intine njaluk selamat. Kadang sik kurang ditambahi malih ditulis ayat salamun yang ada di Al-Qur'an niku ditulis.
salamun qul salamun ala nuhin fil alamin, terus salamun ala Ilyasin, salamun tulis kabeh. Mari tahajud, mari salat hajat atau apalah nek mriku njaluk nang Allah selamat, kemudian ditulis dicemplungno nang banyu, mari ngoten dicemplungno nang ngene ngombe, nang ngene atus, dadi awak dhewe zahir batin jene dikai selamat. Niku usaha-usaha mau, dan masuk banyak lagi. Toko Bonsari tambah sembarang opo ae rajan-rajane kumpul. Nggih. Niku nggih. Sampeyan percaya ndak percaya nggih mboten napa-napa. Nggih, karena itu bukan Quran ya bukan hadis. Tapi kalau kita mengatakan itu syirik nggih keliru. Karena awak dhewe mboten nyembah niku, tapi awak dhewe njaluk selamat nang Allah dengan lantaran bacaan-bacaan tadi. Nggih. Lha awak dhewe niku syirik, niki syirik kabeh kula kate mangkat ngombe ndak wani niki. Nggih, kula kepengin seger lantaran wedang jahe. Iki syirik kan ndak kena ombe, lho apa awak dhewe ngombe. Niki nggih. Pangeran kowe seger tanpa ngombe nggih saged kok. Tapi umume lho, Allah ndamel pengadatan lek awakmu luweh iku tak kei wareg lek mangan. Tak kei seger lek ngombe. Niki. Tak kei kobong lek urusan ambek geni. Tak kei tugel lek urusan ambek lading sing landhep. Kadang yo ndatik lading yo tugel. Kadang ono lading yo ndak tugel. Sakarepe pangeran, tapi umume kados mekaten. Niki kan tawasul. Nggih. Lek iku awak dhewe lantaran niku kok ndak bener niki ya repot awak dhewe nulis ndak usah ambek pulpen, Pun. Nggih. Wong nang sawah ndak usah nggo pacul wis pendelik ana tok ae kok. Panis macul-macul dhewe garap-garap dhewe mboten saged. Kudu tawasul. Tapi suksesnya hasilnya kayak apa tetap kita serahkan pada Allah. Karena Allah sing nentukaken. Mboten saged. Masuk nggo pacul kadang awak dhewe ndak hasil. Lha opo? Wong durung tutuk sawah ketabrak wong mati. Wong nang rumah sakit utawa ket macul dengkule pun ketutuk pacul. Ndak sida maju. Tapi sebenarnya awak dhewe tawasul usaha. Nang pangeran dikek ilmu lek kate macul alate yo iki. Lek kate nang sawah kate macul nggawa gunting yo ndak hasil. Kate jahit nggawa pacul yo ndak hasil masuk gede. Jadi sampun dikei alat dhewe-dhewe. Nggih, lek wae Rebo Wekasan yo maca salamun qalamir Rabbir Rahim. Ini kan pun alate dhewe-dhewe. Ngoten. Nggih, lek wae mari subuh yo alate tawasule wiritane iki. Nggih, lek kepengin jumpa rezekine alate yo maca waqiah, salat duha, maca selawat sing akeh, istighfar sing akeh, la haula wala quwata illa billah sing kathah. Nggih. Niki. Nanten sing maca alam nasrah setiap mari salat fardu ping 9, macam-macam alate. Niku. Lah terus hasil pun ndak ya jare pangeran. Tapi umume niki ndek paringi hasil dikei jembar ndek donya, lek akhirat mesti. Nggih. Nanti lawak dhewe dengan wiritan niki akhiratnya mesti oleh ganjarane. Donyane niki apa jare? Donyane apa jare? Tapi sing kathah kaya para ulama, para kiai dikai jembar, kei cukup tanpa kangelan niki namung krana njaluk nang Allah. Lah lantarane pacule, lah niki ndak nggo pacul ndak ngerti nang sawah kiai. Pacule ya salat duha niku, ya waqiah niku, ya selawat niku, ya istighfar niku. Niki. Nih. Bahkan kiai sing duwe wiritan napa niku saben mari salat niki nggih alam nasrah ping 9 niku setiap mari maktubah niki lek muni aku biyen nggih mondok nggih ndak tahu sangu mesti melok nang kiai ini sing ndek pondoke. Sekarang nggih melarate. Aku sampai rabi niki umahe sik welit, sik sugihan awak dhewe, welit umahe. Tutupe niki ndak kuat tuku genteng. Tapi saiki alhamdulillah wis ndak pamer rumahe. Alhamdulillah aku haji ping 52. Berarti kan dikai gampang, ndak penting duwe atau ndak duwe, penting wis budal. Yang jelas haji ping 52 ku ya biaya ya akeh ngoten mawon.
Masuk ndaduk duwe dhewe kan yo biaya. Niki. Nggih bunya ini haji ping 42 43. Niki. Anake yo sarjana kabeh. Yo toto kabeh. Dan seterusnya. Niku kan alat mawon. Nggih. Tapi wong sing ndak ngono ya wong kafir-kafir konglomerat ya anu tenan. Tapi rizki, keselamatan atau sukses yang lewat syariat, lewat tawassul, lewat wiridan niki akan lebih berkah, lebih baik daripada kita nang pangeran dikai rizki, dikai jembar tapi dengan cara kita merasa kita punya kekuatan sendiri. Nggih, kita merasa nggih duwe multi talenta. Inovasi tiada henti, nggih. Kita melalui entrepreneur, nggih, dengan usaha-usaha sendiri di situ Allah hilang. Kekuasaan Allah akan hilang di situ. Aku lu duwe ilmu, duwe kekuasaan, duwe alat, duwe sembarang, duwe. Aku sukses, yo krana aku. Lah iku apa bedane mbek Korun? Korun kan ngoten eling-eling iku peparingi pangeran kabeh lho. Innama utituhu ala ilmin indi. Ini semua kesuksesan saya karena kecerdasan saya, karena keuletan saya loh. Foto-foto sugih ini lek model koyok Korun, si abian sugih koyok kiai-kiai niku wow. Nggih, termasuk sing nek ijazahno nggih kami tengah waktu perintah bangun pondok niki kawan maca hasbunallah wa ni'mal wakil ping 450 saben bengi. Nah niki kan ya usaha, terus apa ya kami ngurui syirik. Nggih mboten. Karena beliau-beliau diberitahu oleh Allah, ya, lek katene nyedek nang aku, njaluk nang aku, ya, rezeki sing barokah, iki wacoan. Sing hasbunallah kan kita merasa Allah nyukupi nang aku, wa ni'mal wakil, dan Allah sing tak pasrahi, kabeh apa jare Allah. Kan di sini namung ngoten tok, wiridan zikir, ya. Nah, niki sami nggih itu mboten enten istilah syirik niki mboten Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli Muhammadin tibil qulub wa tawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qudil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli Muhammadin salatan takun li kulli da'in dawa wa li kulli illatin shifa wa taf'an li kulli mihnati wa bala wa nasrun ala jamil a'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli Muhammadin al-habibil mahbub wa fil ilali farijil qurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbi inni masani yadurru anta arhamur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.